bubar anggone bebrayan. Pancen kaweane dadi artis panggungan, neng kono neng kene nyanyi karo bergoyang. Mula biasane bengi yen kondur tanggapan, pengen langsung sare wagah cari perhatian. Yeah, yeah. Opo maneh yen nganggo rambi sing cingkrang-cingkrang, genit mripate goyangane merangsang. Kudu iso sabar ora cemburuan, yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan, ora mokal bubar anggone bebrayan. Rapi